Lah genah kayak gitu. Loh aku kan gak dong. Monggo jenengan bawani toh. Manut kok. Lah jenengan iku MC bayarannya seberapa juta kok ora nggo bawa. Seberapa juta karo dilatih diesel ya. Lah seberapa juta iki pinten noh. Ampun. Monggo. Ya, sure. Sinawang datan boseni nyawang wong ayu aleman rekoso tak lakonan de angger aku oleh nyawang. Nah iki beda iki. Pripun? Beda. Iki ora ning sing rada wong ayo. Nah iki rada cocok. Napa? Lambene apa? Hang yen bukti aku wis purun angger tresnaku mbok tampa. Buka kulon apa wingking? Pun dawakan lah gak bener apa sih. Ngarep ya gelem, buri ya gelem. Ini luwes kok buri koncong. Lali janjine man. Semoga katur lali janjine. Sesarangan Wirabudaya Ugi Wahyu Laras Audio Sound System Izunani Multimedia. Sing tak tunggu kowe ngajak nang tawang mangku nganti lingser serenging ini ana kene aku nunggu kowe tak SMS lambat jane yo blandreng lho. Pripun? Niki sing sae niku sone lho. Sing sae sone. Yo Allah. Yo sone yo, sone yo suaramu yo pancen top marko top jos gandos. Wah, Mas. Dino iki pancen berkaya awake dhewe. Oh ngoten. Bisa para sowan wonten dalemipun Bapak Andi Suyadi adalah ibu. Oh ngoten. Mas niki awake dhewe iki disutinge dobel lho, Mas. Disutinge iki dobel. Dobel. Lah kae kalau live streaming juga nih. Ah, iku... niki saking Mbok menawi niki pangombyong besan apa saking pundi Mas? Oh lagi mbok-mbokane kok iki.
Pribon? Kru? Kru ini ta? Ini anu bos putri. Oh nggih ya. Oh nggih, niki niki ne bapake niki kok. Eh? Bapake niki kok. Sajake. Pribon ora ta? Nggih, Mbak Menawi mengkeh saking pangombyong besan ajeng dono swanten. Napa rika selaku nggih, Mas. Ditenggo sesarengan. Diayi-diayi ingkang saking Bogem Taman Sari, Mbak Menawi samangke kersa dono swanten sumangga. Nggih. Pinarak lumantar prokadang campur sari rikes Wirabudaya. Lajeng nggih, Mas. Masukin. Janjane kowe nang endi gelagatku saja nyuki wani atiku su Kucut buat dengar sanibun boro lega boro tahu kagus sebut. Engen sampul hanapi, pasuka dan sakit pro pro mulati, sugeng hagrabi, sinami mina ketakan tuh mersani, campur sari dengan siro budoyo, dan timar di parjuan pun pegalai. Maksudnya suaramu ki disuguh ke para tamu ki ya sidem permanen sing midhangetaken ngono lho. Nggih. Kagem para tamu sugeng lelenggahan kanthi sekecong nggih, Mas. Alhamdulillah wa syukurillah. Iki para tamu ya lagi pripun? Dahar. Nggih, yo dilanjut. Nggih. Kagem temanen berdua selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan juga lekas diberi momongan. Amin. Laki atau perempuan sama saja. Jeh, leres niku. Tumben sak sak niki jenengan anu rodok anu sithik. Oh pancen anu kene nggon dengkul kok. Janjane kowe no
Nggih, matur suwun nuwun, Dhe Priska. Matur suwun nuwun, Mas. Ingkang sampun ngaturaken setunggal lelakon.